sastran apa rupane gandang cucu wesi kula serani laring pedang ojo nucuk Sri Sedono nucuk osara sangane wong Sukreto aduh no tekan. Rasa jenar bubar mawut candrane kaya tambak merang keterjang banjir bandang kowe kudu bisa gawe pepulih nyuwun pangestu Kanjeng Rama kula ing bari nodi kadigdayanipun satriya ingkang sabiyatu para patuh. Sikrokan bolo tumingal jamku prang samyo ngedali lir tatet wileden koto dayuan kumangun taniti binjang sangat cimicil latinyo ngedali wuwus terus Rasura Wilaga kaya buta singa wergil pasti jonggo dendanya mangambah boyo jagat diwu padha ana manungsa wani ngablah ana madyaning paprangan tak waspada iwis kaduk yuk suwo kaya jomati gawa jeneng ngaku sopo jenengmu jagat diwu Bathara kawistara yen satriya ning tanpa ngerti tata krama apa meneh yudha negara wis rumangsa kepapat kelayan wong tuwa ilang tata kramamu ing kene dudu papane wong ngajeni wong paprangan papane wong golek sulaya golek mungsuh druhun mingkari kowe ngaku apa ora aku butuh ngerti jenengmu aja nganti kowe mati tanpa alam druhun yen mengkono aku genti takon kowe sapa jenengmu bapakku takone durung aku genti takon oh babamu
putra Plasa Jenar. Putrane Kanjeng Rama Patih Haryo Sengkuni. Raden Surabasa layak ora ngerti tata krama anake Sengkuni. Anake wong sing gawene adu-adu nglincipi carane kedul gawene mung seneng marang pasulayan. Ora perlu kakan kowe jeneng musuh. Rangka dalem Wirata Patih Nirbita. Patih Nirbita. Wis pikun ngadeg ora jejeg nek kena tak elingke. Bratayuda iki dudu perkarane wong Wirata. Nanging perkarane Pandhawa karo Kurawa. Kowe dudu waris Pandhawa. Ning nek iki dudu Kurawa, nanging sedulure Naksana Koko Prabu Duryudana. Dadi cerok gendeng cenenge sedulure Kurawa. Balik kowe wong liyan bebrayan. Nek Bratayuda Pandhawa menang, kowe arep diganjar apa? Nek kowe kalah mati tanpa lelabuhan. Mumpung durung babak bucek kulitmu, mundur. Sawijining satriya ingkang ora mengerti marang lungguing bener lan luput. Bratayuda iku perang suci. Bratayuda iki perkarane Kurawa karo Pandhawa. Nanging ingkang bener iku Pandhawa, Kurawa ingkang luput. Nek aku ngelabui Pandhawa, nek aku menang kontak ing jagat, nek aku kalah tekaning pati, dadi margo wengane wiworo swarga mulya. Wah, kedhuwuren omonganmu. Arpa kowe iku wong sugih Joko Mantra wis pikun. Bedhel kulitmu, getas balungmu, kentel getihmu, lali ukaraning mantramu. Tak tebak gagamu, ora rontok igamu, tak sembahi dridran kagan wis maju kekani-kani. Ojo tinggal lain. Thank you.
Kula Rama. Lah kok kowe meneng lha iki piye? Adimu wis pacakara. Lah kok mbok tonton? Kowe tekan kene iki butuh nonton napa perang? Anggen kula mboten tunggu cawe-cawe. Dene mengsahipun namung patih nirbita. Sampun tiang dungkap yukswa badya didaya wis wong tuwa niku ra kon apes jayane. Nirbita ya aja tok anggep wong loro saudon telu saurupan. Kae sik sumur besing mati. Ora ra ngerti to. Akeh sing ora ngerti. Nirbita kuwi anake Setama. Setama kuwi sedulure nom Rama Begawan Abiyasa. Dadi Nirbita kuwi karo Pandhu naksana ngene. Lha terus ibun Seta niku sing pun pejah dek ben karak Seta putrane Prabu Matswapati. Nek Seta mau kuwi le Seda ngarepe lahire Koko Prabu Dasarata. Ngono mula sak takon rawuh tuwa. Nggih. Dadi aja tok andhek kene wong loro saudon. Teparingipun Rama tulungono adimu. Nirbita lepasono gegaman saka kaduan. Naminipun kula lajeng dudu watak satriya. Le perang ora wani tangkep jojo. Wong perang iki butuhe menang. Dalan sewu ditempuh mengkono. Kudu migunake akal. Nek perlu nakal ngono. Ih, yen katen sekicau lenggah badiku lepasi pusaka. Kau
Jagadewa Bathara. Yen nitik nggon upacara kewragangan mungsuhku tegese aku ingkang tumpang jayane. Nanging apa sababe? Ana wektu sawetara aku pisah karo mungsuh dandang lelungan tanpa wilangan. Kaya nyaut-nyauto nektraku. Sedilo, sedilo. Aku krungu panangise ponang jabang bayi. Yen mengkono, yen mengkono, Bathara wis bakal paring kanugrahan marganing kasampurnanku. Yen mengkono kudu aku cecawis lair lan batin. Katetangi emenging tias marang risang karya rimang sang pekik kabiyatanku. Rentenging tias paran boyo wekasanyo kang kadya Surya Pantara Ratri mugi sinembating karsaniro. Eling-eling Raden Nirbita wus kaduk yukswa wus buntas kawruh marganing kasampurnan. Wonten parampita wis datan tumpang suh denya nampi nadyan tata gelar unggul jayane nang saklebeting batos pasrah marang purbaning kang karoso. Semulena kaprayitnan lumaraping jemparing tebak kaya kilat kesit pindho datit tumanem jajane Patih Nirbita ambruk urmadyaning paprangan. Surem-surem Dewangkara tingkin lermang muswa kang layo. Kapuk den wisani ana madyaning paprangan. Ngoyah ngayuh Baskara wis titiwanci. Tatuning dedamel mijil Ludira Yayah Dineres. Mapan pranyata sirna mergolayu Patih Nirbita. Sukma sejati mijil saking raga jati. Katampi diwaringan toko pininto swarga mulya. Ana dandang saka sabran apa rupane dandang cucu wesi kula serani laring pedang aja nucuk Sri Sedana nucuk asana samane wong sukreto adono tekan samudra duksina. Ujekno teguh yono selamat. Linang cono jati walelo.
mapan pranyata seda wonten manjaring paprangan patih nirhita gagak lelumbungan upamnya saged tata jalmu angajak ruwat anglar suwiwi murih wewayanganing suwiwi ngayomi satrio ingkang seda lumadyaning paprangan nglabeti kautama gajarita patih Udawa Andakawana dupi mulat Raden Nirbita gladran wonten madyaning paprangan jeleh kepatihan sang Rikyoro Patih dos pundi.